saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi ya? Hobi mancing. Hobimu liyane mancing apa? Aku iki mancing ya olahraga. Dadi bojomu ya duwe hobi ya? bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho Mas. Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, lah outbound outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. Mas sampeyan aja kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Cepet. Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya. Perkara nek kowe ning atiku cah. Iya. Aku ya pengen dingok. ana bintang tamune ya Mak ana ya kuwi Mas Duojo Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Wah ya mbok menawa wis rawuh ayo diaturi munggah ana pepanggungan. Iya mesti kaya mengkono ya. Yo men munggah ana pepanggungan coba sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih sehat nggih Mas? Alhamdulillah puji syukur. Rawuh jam pinten niki mau? Nembe kemawon jam 12 langkung 1/4. Kok rada bengi men apa nek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Ngoten, dados nggih alhamdulillah sedaya dipun paringi lancar, Nggih. gangsar seperti dari keluarga besar Arta Kencana Madiun. Tepuk tangan untuk kalau mau saking Blitar mampir Ponorogo. Oh mampir Ponorogo. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap Mas. Elok tenan. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Sampun pinanggih panitia nggih. Sampun Alhamdulillah. kepara malah kula sampun jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprapto, Bu Istia, Ibu Dirut. Mas Kluthuk kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi biar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wonoasri. Nyatanipun langgih sae to Mas Kluthuk menika. Kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluthuk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae gitu. Pendataan wanyangan Mas Kluthuk mriki nggih. Mboten ninggake budaya lan agama. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, dua budaya, yang terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas Kluthuk monggo paring dawuh pandonga dumateng para warga masyarakat mriki dasaripun menika kredit pertanian wonten Mas Klitik, perdagangan wonten, perumahan, jasa, industri ugi wonten. Semua tercover di keluarga besar Arta Kencana. Nggih, leres menika. Ngoten. Monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Klitik kuwi. Alah omong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, gitu Mas. Leres. Jadi sampeyan ngene iki aja lara hati, aja gelo. Ora gelo piye wong Sing duwe wewenang itu bukan siapa-siapa, karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan ya pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku tuh ngomong blas. Loh, mergo iki didom, lesung Didom apa aku ngomong blas kok didom ndasmu piye? Iya teki kok Aja nesu to. Oh aku sarepe mangap ngene tok lho, terus pindah ning awakmu. Aku terus domong. Terus disaut neh kono. Saut neh kono, ngomong maning awakmu. Nggih. Aku yo oleh ngomong ora. Loh, aku lek ora oleh ngomong ora masalah, wong aku ora ngomong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurannya ampun materi. Mas, ampun materi. menungso. Nggih. Kuwi yen wis acuan pertama kok sing diomongke kuwi duit atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya, ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampean ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ayo. Sing ngomong sapa? Loh, kula. Lek golek jeneng Jenang teko Jenang mara dhewe. Tangga golek ra duwe gawe ya jeneng ora enek blas.
Kuwi lak nggon tatanan wong digawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tangga ki lho rekoso wiwit taun 82 nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Glodok, aja getake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menelak partner kerja Lagi. gitu supaya atur panglipur marang warga masyarakat Tapi dalam kita- rangka ulang tahun KBPR Arta Kencana. Ngertos, Mas. Yang keberapa? Yang ke-33. Maknane 33 ini apa? 33. Artinya? Telu kita tulung. Lu Sampeyan kok ngetes kula. Bojo kula iki pegawe ngriki, Mas. Loh. Bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawe KBPR Arta Kencana. Masya Allah. Nembe ngertos kula elok tenan. Lah mulane jenengan pun ngetes kula. Nggih ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Loh. Bagian asoke berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi Kuwi ya penting. nasabah. Wah, kowe iki yo ngawur. Tapi lek benulan teko. Ha nek ra teko ya iso diparani to blok. Wong pancen bayar kok ora teko ki lho. Wah, jan iki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ayo, PK ra masalah sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN nek umpama STK, Apa? Siti, Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. apa kuwi? Halal. Wah. Nelek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kentuk. Loh, ya PD lho. Apa Apa? kuwi? Podol. J. Iki lho sing dikersake, sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Diaturake. Coba kaya apa saking Pak Yuswanto ugi kula aturaken dumateng Bapak Harminto ingkang saking Puskut Jawa Timur ingkang lenggah wonten Laladan Darmorejo Mejayan. Ayo, ugi Pak Darno kalian Ibu wingi wis wayangan dhewe saiki kepareng mirsani mrene. Alhamdulillah. Lan boten kesupen tanggal 1 November wonten ing Pabrik Gula Madiun. Nggih, pikir Jagung. Nggih. Ngapunten mboten kalih jenengan kok. Dan kula ya kula benjing napa niku mancing. Nggih. Nggih, matur nuwun. Tanggal 1 pun dilek kali Mas Glodok. Nggih, niku. 1 November mangke sopan wonten ing Rejo Agung. Nggih. Kula pancen kula niku golek prai mancing. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Ya, Hafifah. Mbak Mimi. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe mau ngomong hobi, mancing hobi ya? Hobi mancing. Hobi mulyane mancing om. Aku ki mancing ya olahraga. Dadi Nggih. hobiku ki mancing, Nggih. olahraga. Olahragane? Hobi. Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas. Oh. Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, Lah outbound outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. malah. Bleset neh. Monggo Nduk diaturake lali janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke. Mi, Dalam. sama nur rapi ya? Dereng. Iya. Ngopo? Kenapa? Kok ki ngopo? Ini aku mek meling ngono. Jadi aku meling ki sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek iso meling Mas Ayo. Meling pripun? Arep nyanti yo meling. Mboten, apa nanti ya jangan niku. Sampean ki Arep lunga Enggak, nang ini ndi loh. batin? Sampeyan lek sampean wis dibojo, lek wis duwe anak, saya doakan sampean akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif Amin. dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan.
Sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoku ora sportif, bojoku kurang bijak dan bojoku kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanaman ning seorang istri. Masalahnya kuwi. Lek anak kula loro to, Pak. Lanang wedok. Betul. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Terus Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Sing wedok. Kalih sing wedok, oyo-oyoan. Lah bojoku nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapa aku ngono. nyeluke piye? Pak. mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapa? Terus? Nukok sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik dienggo TK. Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya, Sak iya. Grombol niku lho. Kok TK? TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku. Royokan. Bojoku yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, Bal yo royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan anak kula loro-loro iku kurang turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku. Iki ibuku aku ya bingung kok, Pak. Iya, Terus Akhirnya kula sampean ngeten, bolokne. wis ngene, ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh, ben sampean royokan. Lah kok bojoku nesu, kan ndak sportif iki. ora sportif ki nek perkara barang lho kowe sik apik menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus buklekne ibu Mas neh. kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Ah. Kok tukok Contohnya adikmu kuwi lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok. Ya kowe toh? lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Ini Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Wis ya Mi, baleku ya ku ya Mi ya. Mi. Dalam. Baleku ku ya Mi. Nggih. Tur neh yo nun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenan mantune. Loh. Kowe ngawur ya kowe. Ngapa? Justru merasa itu menjadi moroto sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan terus kok. Iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune nek komunikasi Nah. sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Lho, lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kan mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Ngantek saiki aku ora ngomongan. Wah, lagi yo salah paham meneh iki. kebablasan lek kuwi. Maksudnya orang ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, berarti lah tanu numpak bis kowe. Ora engko dulu tulisane mek cilik, ora tahu enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono ora. Loh. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora enek tulisane mengganggu ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. enek ketika. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. Pur ya aku lek kate omongan dikira aku wong goblok kok aku. Ku piye to? Iya ning maksudnya Ora enek tulisane maksudnya. anakmu lah sopir. Dia ngomong ngengkel iki ya. Mantuku, Bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi Dia nih. ngomong tulisane iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora enek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita kurang. Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. Ora enek tulisane kuwi. Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku. Berarti nek tulisane Dilarang bicara dengan sopir. akhirnya Akhirnya aku ganti saiki ra omongan. Aku lek ganti omongan dikira wong goblok nah aku. oh Tidak menaati peraturan. lah layak Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Caruban ki ning gone ngarepe pom kae mlebu pasar nek tulisan Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kowe nek. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Nggih. Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang nih mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenis apa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambi Maksudnya kerep kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Wah iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik Umi iki. istirahat, saiki ganti Virgita. Ayo. Saiki sing Suwen.
Padake barang diunggahne kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Iki duet iki apike iki. Nggih, Mas. Nggih. Tak loro Pak, loro. Loro. Loro pas siji. Loro Mbak Winong dan Mbak Bir kita. Oke, 2, ayo. Aduh dek aku sing luput aja picer pranget uang ayu tadi samrawut neng kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja picer pranget uang ayu tadi samrawut yo sosor petet sosor meri salahku dewek mohon sorry besok gak lagi tembangipun kanthi duet nggih Gus duet nggih Duet nggih harus boleh lintang asmara boleh apa Oh iya. siap Aku tuh sudah lama nggak ketemu kamu. kok memang karo Birgita ngalih karo Winong bi karo Nutuk aku ini sakit hati no Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes. Iya Mas, betul. Betul ya. Tembangnya tak gaweke sing kepenak kaya jumudule lintang sing nggawa asmara ya Mas. betul nggih Coba Pan yo ngono ya. Ya, Rale piye, kok yo Rale? ngono, gak kreatif to nek kata-katanya sing kreatif. Rale ta loro ayo Nong Rale lanang wedok awakmu Oh, Ral, sampean apa aku sing Ral? Entar nono sik. Bareke tak roll. Apa sih? Oh, ini. Aku mbak jak roll. Rungokno Glundung. rungokno suaraku ya, Dik. Iya Mas. Wong ayu tresna kukinarya tombo susah jroning batinku Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh genti Nutuk Winong Sora. ora iso sing lanang modele kaya seperti Tetra ngono mosok wah kaya bat gudik Gelangmu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Loh, lah ngapa? mbok tukoke sing gedhi Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Bosomu kok apik men ngeret. Lah apa? ya cara Tulung Agung yang ngono ngeret ngeret ki nek diresiki nggon kandungan kae kiret kiret iki lho ki Karpet. karpet Karpet sing molor ke lho. karet Nah, karet kuwi iso nggo tombo moto. kok iso Kareke dibong tetene mripatmu saya. Tombo teko moto picek. ralmu coba kaya apa Nutuk Senajan ngaruh sing rada gedhe sing rada arum suarane sing berwibawa kaya adikmu lho klambimu ki Surakarta Hadiningrat ki kawibawan saka abdi dalem ki ketok dodone buka kawibawane ben ketok irungmu aja mekrok ngono kuwi to biasa wae senajan senajan kurang bening suarane kurang antep senajan nah ngono lho Mas iki apa Budi kendal ki tanganmu? Apa iki ngono caplak. Nah, lek guyang tak tapuk. Ojo kasar-kasar to. Tuk ngono nggih lambe. Mas aku mau jadi gitu kan ya Mas Putu ki jahat. saya itu Jangan aku ya. selalu memberi satu sentuhan rohani santapan jasmani kepada seorang istri karena istri adalah nikmat dari seorang suami kalau tak santapi rohani sentuhan jasmani ini penting Sesuk tak santap neledok. Mas sampeyan ojo kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya. Iya, nang cepet. Bapak kok kayak kucing. Kucing piye? Kok murup ngono.
Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya, wis to. Aku senajan tok sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. Oh, no. Perkara nek kowe ning atiku cah. Iya. Aku ya pengen di Kok ngambung tangan nih maksudnya piye? Lah nyaput dong tak tanganku dhewe nyaput. Piye mau jajal delok? Aku pengen ngene. Tangane. Oh tanganmu dhewe tenan ta? Tanganku dhewe. Ambune piye ambune? Sama lambu kuwi. Malah nawakne. Monggo Lintang Asmara duet yo berempat. Yo. Band kita, yuk. Yo. Iya mas. Monggo. Sika. Arta Kentama mempunyai keunggulan dijamin lembaga penjamin simpanan diawasi oleh OJK berkesempatan memenangkan hadiah yang diundi tiap tahun. Tetep tahu demi kabeh kandarmu lho, Dik. Yen sampean kondo sampeyan mungkin sampeyan mati. Tetep tak tanduri lagi. Wong ayu tresna tukinarya tombo susah jroning batinmu. Senajan ngaruh ngiban segara tresnaku ra bakal zeno. Siang pang soro ratri nongen manis ngati setiaku iso angduweni marang sang rapi sati pisan yen wis tresno rapi sati. Terima kasih.